Fahira. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan nyanyi panganan lele rasane kok padha tempe apa ngene rasane wong urunde ayo Ayo. cintaku kaya sampun nesu nesu tapi iso rasaku Yo Kalti. Yo sayang ngapun dene saestu saged nuruti apa karepku aku aja ono dino Hey. Oh. Yo, Raffi Putra Audio Matur Suwun. Ayo Citra. Yo, goyang yo. Yang lainnya ayo sini dong. Ayo sini. Dan cewek-cewek ayo. Yo, iki lo. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu emanen panas bagusmu gak beda karo atimu Oh, enak deh. ayo yo sayang ngapunten desa estu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumalah ono dino liyane aku kayake wong kabeh sorone tresnoku ora bakal sayangku bakal ya sejen kahanane berat aku bakal setia ora mungkin mendua tersuwun sampun ono Yo, dikasih satu lagi ada Citra Fahira. kamu sosa Yo. yo RWH Oh, enak deh. ayo mas Ya, iki lo. ayo aduh bokonge yo cintaku kok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu emane panas bagusmu gak beda karo atimu ayo bokonge no Iki lo. yo sayang Saka. tapi aja sumalah Allah dinali bakal tak upayake muga piye carane ya tresnoku
Bogor.